Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walayali dillama ma qad nufiya wala minal af'ali ma karodiya. Iku no ceka suaan. Bismillahirrahmanirrahim. Walayali lan orang ngiring-ngiringi dillama ing iki kilam apa malafat qad nufiya kang temen-temen den nafeaken apa ma wala minal af'ali wala ma karodiyah wala malan ora lafat karodiyah kang madani rodiya minal af'ali nyatane pira-pira fi'il. Wa qad yaliya lan terkadang ngiring-ngiringi wa qad yaliya lan terkadang ngiring-ngiringi apa khobar ing lam ma'akot sartane lafat qad ka innada kaya lafat innada. Maknane innada setune iki wong iku lakot sama yaktene teman-teman iku lakot sama yaktene teman-teman ngungkuli sapa da alal ida ing atase musuh ing atase satru mustahwidan kale kang nguasani. Tilam tidak mengiring-iringi pada lafaz yang dinafikan. Wala minal af'ali ma karodiyah dan juga tidak mengiring-iringi fi'il yang seperti lafaz rodiyah. Tegese idza kana ing dalem nalikane ana apa khabaru inna khabari inna iku manfiyan kang den nafeaken lam tadkhul mongko ora manjing alai ing atase khabar apa allamulan. Ilek kapan khabare inna itu dinafikan maka tidak dibarengi dengan lam. Fala taqulu mongko ora kena ngucap sira inna zaidan ing lafat inna zaidan setune zaid iku lama yakumu yektine ora ngadeg sapa zaid. Waqad warada lan teman-teman tumeka apa lam fi syi'ri ing dalam syair ka qauli kaya dawe syair wa'lam lan weruwa sira ngene wa'lamu anna tasliman wa tarkan lala mutasyabihani wala sawaun wa'lamu lan ngiyakinaken ingsun anna tasliman ing setune pasrah watarkan lan tinggal iku lala mutasyabihani yaktine ora serupa karone wala sawaun lan ora kang padha iku lala mutasyabihani khabare inna
khobari anna dinafikan disertai dengan lam. Itu qad waroda ada di dalam syair. Wa asyara lan isyara sapa musannif bi qauli kelawan dawe musannif rupane wala minal af'ali makarodhiya isyarah ila annahu maring setune kelakuan iku idza kana ing dalem nalikane ana apa al khabaru khabar iku madian rupa fi'il madi kaya lafat radhiya mutasarrifan kang bisa ketasrif ghaira makrunin ora kang bebarengan bikot kelawan qad lam tadkhul mongko ora manjing alai ing atase khabar apa allamul lam fala taqulu mongko ora kena ngucap sira inna zaidan setune zaid iku la radhiya yaktine ridho sapa zaid. Tidak boleh wajah jalan menangaken dzalika ing mengkono-mengkono dukhululam mengkono-mengkono manjinge lam sapa al-Kisai Imam Kisai wa Hisamun lan Imam Hisam fa ing kana mongko lamun ana apa al-fi'lu fi'liku mudhari'an mudhari' dakhalat mongko manjing apa allamul lam alaihi ing atase fi'il wala farqalan ora ana beda iku maujud bainal mutasarrifi ing dalem antarane fi'il kang ketasrif nahwu inna zaidan la yarda upamane lapat inna zaidan setune zaid iku la yarda yaktine ridho sapa zaid wa ghairil mutasarrifi lan ora kang ketasrif baik fi'ilnya bisa ketasrif atau tidak bisa ketasrif nek kapan fi'ilnya itu berupa fi'il mudhari' maka kalau dia menjadi khobarnya inna boleh dipasang dengan lam. Contone sing ghairu mutasarrif nahwu inna zaidan la yadarus syarra inna zaidan setune zaid iku la yadaru yaktine tinggal sapa zaid asyarra ing Allah yadaru adanya itu ya hanya fi'il mudhari itu tok, ndak ada fi'il madinya. Jadi yadaru. Jadi kalau fi'il madine, jadi bukan tidak ketasrif. Aiku la yadaru khabari inna berupa fi'il mudhari disertai dengan lam. Ada utawi iki ada utawi iki iku dalam taktarin ada utawi iki dakholat alamu iki manjingi lam dalam taktarin ing dalam nalikane ora bebarengan bi kelawan fi'il mudhari apa asinusin au saufa utawa saufa fa inik taronat mongko lamun bebarengan apa sin painik taromat mongko lamun barengi apa sin ya barengi ing fi'il mudhari painik taronat mongko lamun barengi apa sin ing fi'il mudhari nahwu inna zaidan upami lapat inna zaidan setune zaid iku saufa yaqumu bakal ngadeg sapa zaid au sayaqumu utawa bakal ngadeg sapa zaid fa fi jawazi dukhulil lami mongko iku ing dalem manjinge lam alaihi ing atase mudhari khilafun utawi khilaf enek sing memperbolehkan ada yang tidak memperbolehkan wa ing kana lan lamun ana apa fi'il iku madiyan fi'il madi ghaira mutasarrifin kang ora ketasrif fadhairu kalamil musannifi mongko utawi lahire dawe musannif iku jawazu dukhulil lami wenange manjinge lam alaihi ing atase fi'il fatakulu mongko ngucap sira inna zaidan setune zaid iku la nikmah yaktine sak bagus-baguse sapa rajulu wong lanang khabari inna la nikmah
berupa fi'il madhi yang tidak bisa ke tasrif boleh dipasang lam. Wa inna amron lan setune amr iku la bisa yektine sak ala-alane sapa ar-rajulu wong lanang. Wa da utawi iki jawazu dukhulillam iku madzhabul Akhfasi madzhab Imam Akhfas wal Farra ilan Imam Farra wal mangkulu utawi kang den elih iku annasi bawahi setune Imam Sibawahi kula yujizu ora menangaken sapa Sibawahi dalika ing mengkono-mengkono dukhulul lam fa ing kurina mongko lamun den barengi apa al-madhi fi'il madhi al-mutasarrifu kang ketasrif dibarengi bikot kelawan kot jaza mongko wenang apa dukhulul lami manjingi lam alaihi ing atase madhi. Wa hadza utawi iki jaza wa ya hadza iku al muradu kang den karepaken dikauli kelawan dawe musannif rupane waqad yaliha ma'aqad. Nahu inna zaidan upami lapat inna zaidan setune zaid iku laqad qoma yaktine teman-teman ngadeg sapa zaid. Wa tashabul wasito ma'mulal khabar wal fasla wasman khalla qablahul khabar. Wa tashabulan barengi apa lam watasabulan barengi apa lam alwasito ing lafat kang nengah-nengahi alwasito ing lafat kang nengah-nengahi makmulal khabari kang dadi makmule khabar wal fasla lan ing dhamir fasol wasman lan isim hala kang manggon apa isim qabla ngene hala kang manggon qablahu ing dalem sadurunge isim manggon apa al khabaru khabar. Tadkhulu manjing apa lamul ibtida lam ibtida ala makmulil khabari ngatasé makmule khabar. Idza tawassata ing dalem nalikane nengah-nengahe apa makmul bainal ismi ing dalem antarane isim wal khabari lan khabar. Nahu inna zaidan la ta'amaka akilun upame lapat inna zaidan setune zaid la ta'amaka yektine ing panganan sira iku akilun wong kang mangan lato amaka makmulnya akilun makmulnya khobar boleh nengah-nengahi antarane isime inna dan khobarnya inna. Wayam bagi lan sayukjo apa ayyakuna yen tono pal khobaru khobar khina idin ing dalem nalikane iki tadkhulu nalikane iki kepanjingan lam ibtida iku mimma setengah saking lafat yasihu kang sah apa dukhulul lami manjingi lam alaihi ing atase ma kama kaya barang masalna kang wis nyontoaken ingsun paing kana mongko lamun ana pal khabaru khabar iku la yasihu rasah apa dukhulul lami manjingi lam alaihi ing atase khabar lam yasikha mongko ora sah apa dukhulu manjingi lam alal makmuli ing atase makmul kama idza kana kama kaya masalah idza kana ing dalem nalikane ana apa al khabaru khabar iku fi'lan madian iku fi'lan rupa fi'il madian kang madi mutasarrifan kang ketasrif ghairu makrunin kang ora den barengi bikot kelawan kot nek kapan ngono lam yasikha mongko ora sah apa dukhulul lami manjingi lam alal makmuli ing atase makmul. Fala taqulu mongko ora kena ngucap sira inna zaidan la ta'amaka akala
Jadi akala fi'il madhi bukan isim fa'il. Inna Zaidan setune Zaid iku lato amaka yektine ing panganan sira iku akala mangan sapa Zaid. Kalau seperti ini ndak boleh apa makmule khobar dipasang dengan lam dan diletakkan di tengah-tengah antara isim dan khobar karena khobarnya berupa fi'il madhi yang bisa ke tasrif itu akala dan tidak dibarengi dengan qad. Beda lek kapan dibarengi mbek qad misalnya qad akala. Nah, nek kapan itu boleh. Wajah jalan menangaken dalika ing mengkono-mengkono dukhulul lam sapa ba'dum setengah ulama wa innama qala ing pasti dawuh sapa al-musannifu ke musannif rupane dawuh watasabu ing dawuh watasabul wasita ai al-mutawassita tegese lapat kang nengah-nengahi antarane isim lan khabari inna. Beliau dawuh ngono tambihan krana ngelingaken krana untuk mengingatkan ala anna ing atase sedune lam iku la tadkhulu manjing apa lam alal makmuli ing atase makmul idza ta'akhkhara ing dalem nalikane dadi akhir apa makmul. Fala taqulu mongko ora kena ngucap sira inna Zaidan setune Zaid iku akilun wong kang mangan lato amaka yektine ing panganan sira maka tidak boleh nek ta'akhur makmule wa asy'ara lan aweh weruh apa qauluhu dawe musannif rupane bi annal lama biana apa qaulu dawe musannif bi annal lama kelawan setune lam iku idza dakhalat ing dalem nalikane manjing apa lam alal makmuli ing atase makmul al mutawassiti kang nengah-nengahi iku la tadkhulu ora bisa manjing apa lam alal khabari ing atase khabar. Fala taqulu mongko ora kena ngucap sira inna Zaidan setune Zaid la ta'amaka yektine ing panganan sira iku la akilun yektine wong kang mangan. Wadzalika utai mengkono-mengkono la tadkhulu tidak boleh masuk lam pada khobar yang apa makmulnya itu didahulukan. Dan makmuli dipasang lam wadzalika utai mengkono-mengkono la tadkhulu iku min jihati annahu saking arah-arah setune kelakuan iku khusiso den tertentuaken apa dukhulul lami manjinge lam dimakhususkan hanya masuk bi makmulil khabari kelawan makmulil khabar al mutawassiti kang nengah-nengahi. Waqad sumi'a lan teman-teman den rungu apa dalika mengkono-mengkono dukhulul lam qalilan kelawan sethithik hukiya den critakaken min kalamihim saking kalame wong Arab apa ini lapat ini maknane ini sedone ingsun iku la bihamdillahi ba apa ya iku ba ya ini setune ingsun la bihamdillah yektine kelawan muji ing Allah iku la sholihun yektine kang patut dadi makmule khobar bihamdillah dipasang dengan lam kemudian khobarnya juga dipasang dengan lam ini tadi dikatakan tidak boleh tapi ana khukiyah diceritakno teko kalame wong Arab ada seperti ini. Wa syaralani syara sapa musannif biqoli kelawan dawe musannif rupane wal fasla dawu wal fasla da isyarah ila anna lamal ibtidai maring setune lam ibtida iku tadkhulu manjing apa lam ibtida ala dhamiril fasli ing atase dhamir fasal
nahu inna zaidan upami lafat inna zaidan setune zaid lahuwa yektine ya zaid iku alqaimu wong kang ngadeg dilame masuk pada domir munfasil nengah-nengahi antarane isim dan khobarnya inna. Qala dawu sapa Allah Ta'ala inna hadza lahuwal qasasul haq inna hadza setune iki cerita lahuwa yaktine ya hadza iku al qasasu pira-pira cerita al haqqu kang hak pada mongko utawi iki fahadasmu inna fahada mongko utawi lafat hada sing ning gone iku lho inna hada lahuwal qasasul haq fahada mongko utawi lafat hada iku ismu inna dadi isime inna wa huwa utawi lafat huwa iku lahuwal qasasul haq lahuwal qasasu huwane iku dhamirul fasli dhamir fasal wa dakhalat lan manjing alaihi ngatasé dhamirul fasli apa alamul lam wal qasasu utawi lafat al qasas iku khabaru inna khabari inna sumia denarani apa dhamirul fasli ing aran dhamir fasal li'anna krana setune dhamir iku yapsilu misah apa dhamir bainal khabari ing dalem antarane khabar wasifati lan sifat wa dzalika utahe mengkono yapsilu iku idza qulta ing dalem nalikane ngucap sira zaidun huwal qaimu zaidun utawi zaid huwa ya zaid iku alqaimu wong kang ngadeg falau lam takti mongko lamun ora nekaaken sira bi huwa kelawan lafat huwa lah tamala mongko yektine memper lah tamala mongko yektine memper apa ayakuna yen to ana apa alqaimu lafat alqaimu iku sifatan dadi sifat li zaidun kate lafat zaidun nek kapan upamane ora dipasang dhamir fasal misal diucapne zaidun alqaimu nanti dikirane alqaimu sifate zaidun bukan khabare zaidun wa yakuna lan yen to ana wa yakuna lan yen to ana apa alqaimu iku khabaron khabar anu saking zaidun falamma ataita mongko ing dalem nalikane nekaaken sira bi huwa kelawan lafat huwa ketika kamu sudah mendatangkan huwa maka ta'ayyana mongko dadi tertentu apa ayakuna yen to ana apa alqaimu lafat alqaimu iku khabaron dadi khabar an zaidun saking lafat zaidun wa syartu dhamiril fasli utawi syarate dhamir fasal iku ayatawassata yen to nengah-nengahe apa dhamir fasal bainal mubtada ing dalem antarane mubtada wal khabari lan khabar nahwu zaidun huwa qaimun upamane lafat zaidun utawi zaid huwa ya zaid iku qaimun wong kang ngadeg au bainama utawa ing dalem antarane lafat aslu kang utawi asale ma iku al mubtada wal khabar lan khabar utawa dhamir fasal itu menengah-nengahi antarane lafat sing asale mubtada dan khabar. Nah, saiki sudah berubah misalnya jadi isime inna dan khabari inna. Contoh nahwu inna zaidan upame lafat inna zaidan setune zaid lahuwa yaktine iya zaid iku qaimun wong kang ngadeg wa syaralan isyara sapa musannaf bi qauli kelawan dawe musannaf wasman rupane dawe wasman khalla qablaul khabar
isyarah ila anna lamal ibtidai maring setune lam ibtida iku tadkhulu manjing apa lam alal ismi ing atase isime inna idza ta'akhkhara ing dalem nalikane dadi akhir apa isim dadi akhir diakhirkan anil khabari saking khabar nahu inna fiddari la zaidan upama lapat inna fiddari setune iku ing dalem omah la zaidan yaktine zaid qala dawu sapa Allah taala wa inna laka la ajron ghaira mamnun wa inna laka lan setune iku kaduwe sira la ajron yektine ganjaran ghaira mamnun kang ora den pegot yang tidak terputus ghaira mamnun kang ora den pegot wa kalamu utawi dawe musannaf iku yusiru merohaken apa kalam aidon kalimale pianau kelawan setune kelakuan udan ya dan terus ya suarane rada kresek-kresek mergo udan di sini sedang hujan deras ya ya ada maklum yang nyimak dari tempat yang jauh sana nggih ya muga-muga padha istiqomah oleh sing oleh nyimak muga-muga ya padha ambek sing hadir nek kene ya ada ilmune ya nyambung ilmune ya manfaat ya barokah. Nah, ini untuk teman-teman yang mengikuti live dari tempat yang jauh jauh di sana. Nah, lagi udan nih gini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syaralan isyara sapa ke musannaf bi qaulihi kelawan dawe musannaf rupane wasman khala qablaul khabar dawuh wasman khala qablaul khabar isyara ila annalamal ibtidai maring sedune lam ibtida iku tadkhulu manjing apa lam ibtida alal ismi ing atase isime inna idza ta'akhkhara ing dalem nalikane dadi akhir apa isim anil khabari saking khabar nahu inna fiddari tak baleni maneh ya baleni maneh ya inna fiddari setune iku ing dalem omah la zaidan yaktine zaid qala dawu sapa Allah taala wa inna laka la ajron ghaira mamnun wa inna lakalan setune ku kaduwe sira la ajron yektine ganjaran ghaira mamnun ora kang den pegot yang tidak terputus wa kalamu utawi dawe musannaf iku yusiru merwaken apa kalam aidon kalimale dianahu kelawan setune kelakon iku idata kholat ing dalem nalikane manjing apa allamul lam ala dhamiril fasli ing atase dhamir fasal au alal ismi utawa ing atase isim al mutaakhir kang dadi akhir lam tadkhul mongko ora manjing apa lam alal khabari ing atase khabar wa huwa kadzalika wa huwa utawi hukum kang bener wa huwa utawi hukum kang bener as-shawab kadzalika kaya mengkono-kono lam tadkhul fala taqulu mongko ora kena ngucap sira inna zaidan laqaimun ing lapat inna zaidan laqaimun ora kena bisa diucapno inna zaidan setune zaid lahuwa yaktine ya zaid iku laqaimun yaktine wong kang ngadeg ndak boleh wala inna lafiddari lan ora lapat inna lafiddari yaktine iku ing dalam omah la zaidan yaktine zaid ini juga tidak boleh wa muqtada itlaqi utawi patrapane oleh mutlakaken musannaf fi qouli ing dalem dawe musannaf rupane ilna lamal ibtidai setune lam ibtida iku tadkhulu
bisa manjing apa lam ibtida alal makmuli ing atase makmul al mutawassiti kang nengah-nengahi bainal ismi ing dalem antarane isim wal khabari lan khabar muqtadha itlaqihi khabare iku annakul makmulin setune saben-saben makmul iku ida tawassata ing dalem nalikane nengah-nengahe apa makmul jaza mongko wenang apa dukulul lami manjinge lam alai ing atase makmul kal maf'uli kalimat dari maf'ul as-sorihi kang soreh yang jelas soreh maf'ule wal jari wal majruri lan jar majrur wad dzarfi lan dzaraf wal khali lan khal waqat nasolan teman-teman mertelaaken sapa an-nahwiyuna pira-pira ulama ahli nahwu alaman itu kulilami ing atase nyegah manjinge lam manjing alal khali ing atase khal fala taqulu mongko ora kena ngucap sira inna zaidan ing lafat inna zaidan yak setune zaid ladho ikan yaktine khalih guyu latah-latah guyu terbahak-bahak iku raqibun wong kang nunggang tidak boleh masuk pada hal dohikan di lam tidak boleh masuk wawasluma bidil hurufi mubtilun i'mala wa qad yubaqal amalu wawasluma utawi nemokaken ma bidil hurufi kelawan iki pira-pira huruf iku mubtilun batalaken ikmalaha ing oleh ngamalaken dil huruf waqad yubaqa lan terkadang den tetepaken apa al amalu amal dene kapan ma ditemokno ambek huruf-huruf ini maksudnya inna dan saudaranya. Jadi misalnya inna terus maringu dipasang ma inna ma maka amalnya inna menjadi batal waqad yubaqal amalu tapi terkadang amale masih ditetapkan idza salat ing dalem nalikane tetemu apa mama ghairul mausulati kang ora mausul ma yang bukan ma mausul tetemu bi inna kelawan inna wa akhawati lan pira-pira sedulure inna kafatha mongko nyegah apa ma ing inna nyegah menghalangi anil amali saking amal illa laita angin lapat laita kecuali lapat laita walaupun dipasang ma tetap bisa beramal fa innahu mongko sedune kelakuan iku ya juzu wenang piya ing dalem laita apa al ikmalu ngamalaken wal ihmalu lan ngengguraken diinggurno nganggur diihmal tidak diamalkan dene kaya saiki kan akeh wong ihmal akeh wong nganggur kan iya akeh wong nganggur mergo apa padha ndok omah kabeh sekolah padha prei nganggur wong kantor-kantor ya ini ihmal muhmal nganggur jadi tidak bekerja itu memang di ihmal innane apa bisa diamalkan apa laita bisa diamalkan dipekerjakan dan tidak dipekerjakan tidak diamalkan di ihmal muhmal patakulu mongko ngucap sira innama zaidun angin pesne utawi zaid iku qaimun wong kang ngadeg walaya juzulan ora wenang apa nasbu zaidin nasopaken lafaz zaidun wa kadzalika lan kaya mengkono-kono inna anna utai lafat anna wa ka anna lan ka anna walakinna lan lakinna wala alla lan la alla wa taqulan ngucap sira laitama zaitun qaimun laitama zaitun menawa utawi zaid iku qaimun wong kang ngadeg dadi laitane tidak beramal wa in sita lan lamun karep sira nasab tamungko nasobaken sira zaidan ing zaid utawa zaidane dinasobno berarti diamalkan laitane
fakulta mongko ngucap sira laita ma zaidan menawa Zaid iku qaimun wong kang ngadeg. Laitane diamalkan walaupun dipasang dengan ma, tapi dikatakan boleh ikmal, boleh diamalkan, boleh diihmal, boleh tidak diamalkan, dinganggurkan. Wa dhairu kalamil musannifi utawi lahire kalamil musannif rahimahu muga-muga melasi ing musannif sapa Allah taala iku annama setune ma iku ini tasolat lamun ketemu apa ma biadil akhrufi kelawan iki pira-pira huruf tegese inna wa akhawatuha kapatha mongko nyegah apa ma ing hadil akhruf nyegah anil amali saking amal wakot tak malulan terkadang amal opo hadil akhruf qalilan kelawan setitik wada utawi iki kafatha mencegah amal iku madzhabu jamaatin madzhabe sekumpulan minan nahwiyina saking pira-pira ahli nahwu wa hakalan nyeritaken sapa al-Ahfas Imam Ahfas wal Kisai lan Imam Kisai nyeritaken innama zaidan ing dawuh innama zaidan angin Gustine Zaid iku qaimun wong kang ngadeg. Dadi inna bertemu dengan ma tapi tetap beramal di zaidan diwaca nasab dadi isime inna dihakal Ahfas diceritakne Imam Ahfas. Wasohiku tawi kang kaul kang sahih iku al madzhabu madzhab al awalu kang awal madzhab yang pertama yang kafatha mencegah amalnya wa huwa utai madzhab awal iku anna ustune kelakuan iku la yakmalu ora amal minha saking hadil akhruf apa minha saking hadil akhruf ma sartane ma ora beramal apa illa laita angin laita kecuali lafat laita yang bisa beramal hanya laita saja yang bisa beramal kapan disertai dengan ma wa amama penutai barang hakau kang nyeritaken ing masapa al Ahfas Imam Ahfas wal Kisai lan Imam Kisai iku fasadun mongko kang sad. Sad itu keluar dari kaidah tidak mengikuti kaidah ini sad. Wah tarosna lan jagaken kita bi ghairil mausulati kelawan dawuh ghairul mausulah mau sing tidak didhawuhna ma yang bukan mausul. Nah, dengan kata-kata selain mausul itu jabaaken mengeluarkan minal mausulati saking ma mausulah fa inna mongko setune mausulah iku la takubua ora nyegah apa mausulah ing hadil akhruf tidak mencegah anil amali saking amal bal tak malu bare amal apa hadil akhruf ma'a sartane mausulah sartane ma mausul wal muradu tawi kang den karepaken bil mausulati kelawan mausulah iku allati ma lafat ma bi makna ladzi kang tetep kelawan maknane lafat alladzi yang bermakna alladzi nahu innama indaka hasanun innama setuhune barang mane bermakna kaya alladzi sama dengan diucapkan innalladzi innama setuhune barang indaka kang tetep ing dalem sanding sira iku hasanun kang bagus. Nah kalau ini tidak menghalangi amal innalladzi tegese setuhune perkara indaka kang tetep ing dalem sanding sira iku hasanun kang bagus walati lan lafat ma hiya kang utawi lati iku muqaddaratun kang den kira-kiraken bil masdari kelawan masdar. Dadi ma sing ma masdariyah nahwu innama fa'alta setune oleh agawe sira. Dadi ma dan fi'il
setelahnya ma ditakwil menjadi masdar. Innama fa'ata setune oleh agawe sira iku hasanun bagus. Ai inna fi'laka tegese setuhune penggawe sira iku hasanun bagus. Dadi lek kapan ngi'rab dadi innama fa'ata mahal i'rabe mahal i'rab nasab karena menjadi isimnya inna. Hasanun khobarnya inna rofa. Wajaizun rabbuka maktufan ala mansubi inna ba'da an tastakmila. Wajaizun lan iku wenang rabbuka utawi oleh ngrofaaken sira maktufan ing lafat kang den atofaken ala mansubi inna ing atase lafat kang den nasofaken inna. Is berarti mansubi inna ya berarti isime inna ba'da antas takmila ing dalam sause oleh nyampurnaaken apa inna ing pengamalane. Dilafat yang diatofkan kepada isimnya inna itu boleh dibaca rofa kalau pengamalannya inna itu sudah sempurna. Maksudnya jadi inna isim khobare inna mari ngono ana lafat yang diatofkan kepada isimnya inna. Nah, lafat yang diatofkan ini tadi boleh dibaca rofa. Aida ata tegese dalam nalikan aida utiya tegese dalam nalikane den tekaaken ba'da ismi inna ing dalam sause wisime inna wa khabariya lan khabare inna ditekaaken apa bi'atifin lafat kang atof jaza mongko wenang fil ismi ing dalam isim alladzi ba'dahu kan tetep ing dalam sause inna apa wajani wajah loro boleh dua wajah akadu mau tawi salah sijine wajane iku anasbu nasab alasane nek kapan nasab atpan krana atop alasmi inna ing atase isime inna ngono apa mahali nek mahaline ndak ada langsung alasmi inna ngene ya. Alasmi inna ing atase isime inna nahu inna zaidan qaimun inna zaidan setune zat iku qaimun wong kang ngadeg wa amron lan amal di amr diatopno ning gone zaidan boleh dibaca nasab. Wasani utai kang kaping pindho iku arrafu rafa nahu inna zaidan setune zaid iku qaimun wong kang ngadeg wa amrun lan amr di amrun diwaca rafa itu amrun diatofno kepada zaidan. Lah takrirane utawa oleh jelasno piye waktu lipalan den persulayaaken apa fi ing dalem rafa fal masyhur mongko kaul kang masyhur iku ana setune rafa iku maktufun den atofaken ala mahali ismi inna ing atase mahal i'rabe isime inna li annahu krana setune isim fil asli ing dalem asale iku marfuun den rafaaken li kaunihi krana anane isim iku mubtadaan mubtada au hada iku mubtadaan mubtada. Jadi enek sing berpendapat kok diwaca rafa karena diatofkan kepada mahal i'rabnya isimnya inna. Nah, mahale iku mahal rafa. Nek lafate isime inna zaidan diwaca nasab. Tapi mahal i'rab rafa karena asline zaidan itu adalah mubtada. Maka itu lafat amrun yang diatofkan kepada zaidan boleh dibaca rafa. Itu tadi alasane. Wa hadza utawi iki wa hadza iku yus'iru bihi dhahiru kalamil musannifi.
wa hadza utawi iki fal masyhur kaul sing masyhur iku yusiru meruhaken bi kelawan hadza apa dhairu kalamil musannifi lahire kalame musannif lah taujih utawa takrir yang kedua piye wadha balan micara sapa kaumun kaum ila anna maring setune rofa iku mubtadaun mubtada dadi oleh diwaca rofa karena dia menjadi mubtada la khobarin di wa khobaru tawi khobare mubtada iku mahdhufun kang den buang wa takdiru tawi kira-kirane iku wa amrun kadzalika lafat wa amrun kadzalika di wa amrun utawi amr iku kadzalika kaya mengkono-kono qaimun ngene contoh dhuwur mau inna zaidan qaimun wa amrun kadzalika di amrun oleh diwaca rafa jadi mubtada khobarnya dibuang yaitu berupa lafaz kadzalika. Dari dua kaul ini menurut musannif menurut Ibnu Aqil Syekh Ibnu Aqil sing bener sing di wa huwa utawi iku as-sahihu wa huwa utawi iki wadhahaba iki pendapate kaum iku as-sahihu kang sahih fa ing kana mongko lamun ana apa al-aqu ataf iku qabla an tastakmila ing dalem sadurunge yen to nyampurnaaken apa inna ai qabla an taquda tegese ing dalem sadurunge yen to ngalap apa inna khabaru ing khabare inna nek kapan belum sempurna ya ta'ayyana mongko dadi tertentu apa nasbun nasab dia harus dibaca nasab inda jumhurin nahwiyin ing dalem mungguhe agung-agunge ulama bangsa nahwu menurut kebanyakan ulama nahwu Fataku mongko ngucap sira inna zaidan setune zaid wa amron lan amr iku qaimane kang ngadeg karone wa inna kalan setune sira wa zaidan lan zaid iku dhaibane kang budalan karone dia harus dibaca nasab wa aja jalan menangaken mburi-mburi akhire ya enek ae sing beda mesti enek ae khilaf Wajah jalan menangaken sapa badun setengah ulama arrafa ing rafa wa ulhiqat fi innalakinna wa an min dunilaita wala alla wa ka'an wa ulhiqat lan den padaken bi inna kelawan inna apa lakinna lafat lakinna wa anna lan anna min dunilaita saking liyane laita wala alla lan la alla wa ka'anna lan ka'anna disamakan dengan inna yaitu lakinna anna bukan laita la alla dan ka'anna maksudnya disamakan apa lafaz sing diatofkan kepada isimnya apa anna lakinna itu tadi boleh dibaca rofa boleh dibaca nasab dengan syarat setelah menyempurnakan amalnya hukmu anna utawi hukume anna al maftuhati kang den fathah walakinna lan lakinna fil afi ing dalem ngatofaken alasmiya ing atase isime anna iku hukmu innal maksurati kaya hukume inna al maksurati kang den kasroh hamzae patakulu mongko ngucap sira alim tu anna zaidan qaimun ngono alim tu anna zaidan qaimun wa amrun birafi amrun wa nasbi wa taqulu alim tu anna zaidan wa amrun qaimani
iku ben iku mbek ya iku ditaskeh. Dadi ngene. Lek alim tu gak pas. Jadi la alas sawab. Jadi menawa-menawa sing bener. Ini bukan nyalah nih musonef, tapi menawa-menawa sing bener. La alas sawab balagoni ngono, ditaskeh ngono. La alas sawab ikune aja dioret-oret, dikurung gitu saja alim tune. Nek kono balagoni. Lah iku balagoni. Oh, lah bener. Berarti memang hari kalau begitu ada nuskhah yang bisa dibuat dibuat pegangan ya. Ya nek ngono ya bukanlah ala shawab wa fi nuskhatin ngono carane. Wa fi nuskhatin dalam sebagian naskah tulisannya apa balagoni. Nah. Berarti kita ikut yang balagoni saja. Fatakulu mongko ngucap sira. Fatakulu mongko ngucap sira. Oh, nek kucinge rame rek. Fatakulu mongko ngucap sira. Balagoni tumeka ing ingsun. Balagoni tumeka ing ingsun. Anna Zaidan balagoni tumeka ing ingsun apa anna Zaidan setune Zaid iku qaimun wong kang ngadeg wa amrun lan amr bi rafi amrun kelawan rafa'i lafat amrun amrun dibaca rafa wa nasbi lan nasobe amrun utawa diwaca nasab amron wa taqulu lan ngucap sira anna Zaidan wa amron alim tu sing iki alim tu ya sing mburi iki alim tu yakinaken ingsun anna Zaidan ing setune Zaid wa amron lan amr iku qaimane kang ngadeg karone nek kapan iki ya bin nasbi kelawan nasab fakot mongko hale bloko hanya boleh dibaca nasab saja indal jumhuri ing dalem munggu agung-agunge ulama wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono fatakulu ngucap sira ma zaitun qaimun lakina amron muntalikun ma zaitun qaimun napa qaiman nek alife ora enek kau no iman ada alifnya. Jadi berarti kalau kan mane iku ma sing beramal di ma hijaziyah. Di ma zaitun ora ana sapa zaitun Zaid iku iman wong kang ngadeg lakinna amron tetapine amr iku muntalikun wong kang budalan wa khalidan lan khalid binasbi khalidan kelawan nasab lafat khalidane diwaca nasab wa rafihi lan rafae khalidan kena rafa kena nasab wa ma zaitun qaiman lakinna amron wa khalidan muntalikoni. Oh ngono sing mburi kan qaiman iki ya nggon qaiman ya padha sing mburi qaiman ya. Nah iku mancene padha mek sing arep bener iku sing bener berarti qaiman berarti. Nah jadi serasi ambek sing mburi. Ma zaitun ora ana sapa zaitun zat iku qaiman wong kang ngadeg lakinna amron tetapine amr wa khalidan lan khalid iku muntalikone kang budalan karone bin nasbi kelawan nasabe khalidan fakot mongko kali bloko hanya nasab saja tidak boleh rafa. Wa malaita pun utawi laita wala alalan la ala wa ka analan ka anna iku fala ya juzu mongko ora wenang ma'a sartane laita la ala ka anna ora wenang apa ilan nas buanging nasab
Taqaddama padha uga dingin taqaddama padha uga dingin apa al maktufu lapat kang den atofaken au ta'akhara utawa dadi akhir apa maktub fatakulu mongko ngucap sira laita zaidan menawa zaid wa amron lan amr iku imane wong kang ngadeg karone walaita zaidan lan menawa zaid iku imun wong kang ngadeg wa amron lan amr binas bi amron kelawan naso pelapat amron fil misalaini ing dalem conto loro walaya juzulan ora wenang apa rafuhu rafae amron tidak boleh dibaca rafa wa kadzalika lan kaya mengkono laita ka anna utawi ka anna wala lan la alla wa jazalan menangaken sapa al farra imam farra akhire mburi-mburi ya ono maneh wa kadzalika lan iku kaya mengkono laita ka anna utawi ka anna wala lan la alla wa jazalan menangaken sapa al farra imam farra arrafa ing rafa fihi ing dalem apa iku mang amrun mutaqaddaman khalih den dinginaken baik itu didahulukan wa mutaakhiron lan khalih kang den akhiraken diwaca mutaqaddiman ya bisa diwaca mutaakhiron juga bisa di mutaqaddaman wa mutaakhiron utawa mutaqaddiman wa mutaakhiron juga boleh bisa saja di mutaqaddaman khalih kang den dinginaken wa mutaakhiron khalih den akhiraken utawa nek mutaqaddiman khalih kang dadi dingin wa mutaakhiran lan khalih dadi akhir mal akhrubi satane pira-pira huruf as-salasati kang telu wa khufifat inna faqallal amalu wa tazamul lamu idza ma tuhmalu wallahu a'lam bissawab.